Cik. Assalamualaikum Pak Bu, ojo guyu loh ya. Aduh. Iki ono koncone enak sajane nyanti koncoku yo. Dikik. Sing biasane plek ambek aku ngulon yo melok ngulon. Ngetan melok ngetan. Ngidul yo melok ngidul. Nyanti yo. Koncoku Eka iki. Tanteni dek ini dek biasa ya Dewi ketemuan yondo ono sebono suwene. Oh laiko se, hei, nanti. Ah, iki lo koncoku biar aduh. Jalan cocok nih bayang aja tuh. Jodohnya ndak ono, iku banyak kabeh iku dikawai ibu-ibu. Masa dempok ini rek? Ya masa ambil binden lah. Bu, jaluk jodohnya situ. Loro, loro, lek nemu. Woi kok nganggur? Kok sedek, amit, amit. Jodohnya macem. Duh. Lah, lek ngini lho. Aduh ya Allah, enak wis. Aduh. Kono tak anteni mangken mau nyandi le. Lho, iku ketemuan mbek cewek de kono aku. Aduh, ayo cewek ya. Ya nemen. Ya opo cewek? Biasane liwat kene biasane. Hah? Biasane liwat kene. Enggak biasa iki. Wow. Wow pokoknya wes. Wow. Wow pokoknya. Ya dinteni ae le dhewe ya opo. Lah kate. Aduh. Yo, ambe ngenteni cewek-cewek liwat aduh. Eh, kok dulu. Saiki kok asih pinter temen. Nandi lomba-lomba nang guru-guru dijak. Loh, wong awak dhewe le. Wah, ya pinter lho. Dek kono, dek kabupaten nang lo jual siji. Cari siapa? Hah? Cari siapa? Aduh. Wah. Aku yo juara si Jin Banjar Baru kene. Ngono apa iku? Nyingkal. Lah, nyingkal. Iya. Aduh, ndak main lek karo nyingkal e. Apa lele? Lah awake dhewe lho. Ndak, aku lo kepingin pinter kok Riko ngono ya apa? Lo gampang le. Asline lek kepingin pinter yo siji dungane wong tuwek le. Iya, nomor loro. Nomor loro. Belajar sing giat. Nomor telu. Nomor telu. Ojo ngentek no dunia nih mak nih. Lah, aku lagi ngentek ngentek no tidak tahu. Hah? Utang sih tak tumpuk. Wow, kon mesti utang deh Uman yo. Iya di jarum Uman tekei. Ada. Lah awak dewe kan dia enak loh. Enak pengangguran sukses lu keluar dong ini wes. Yo golongannya pengacara dewe gile. Iya pengangguran banyak acara. Dendi cewek mau liwat yo. Lah yo. Kok suwe temen biasanya liwat kene lho. Ah dhewe aduh. Ya apa saiki? Kerjaanmu lancar apa ndak? Alhamdulillah nganggur. Loh, lah kok nganggur le? Lah yang aduh, golek kerja rene rene nak nemu kerjaan. Iya. Sekolah ndak tutup. Ya nganggur ana omahe dadi pengacara. Lah iki lho. Kene iki Bapak Ibu aja dicontoh. Aja dicontoh tiruan. Loh. Oh, tadi aja dicontoh ngene iki. Iya, tapi tiruan. Ya lek awake dhewe sekolah lho, Le. Lah lek aku nganggur. Aku sekolah. Aku nganggur. Aku sekolah. Aku enak nganggur. Ya enak sekolah. Enak nganggur turu di rumah. Loh. Oh, koni dijak pinter yo ngene iki lho. Lah kate. Duh. Bungsone Pak Jokowi kok koyo ngene iki. Adiah. Indonesia lan ana aku ben merdeka. Kon ngono apa kon? Iku sing kita ning sore tong. Lho. Ning kita tembak elon to. Ndak koyo aku kon. Dhisik lo bapakku ya. Ono perang ngudro. Ngono apa iko? Ngono apa nepe lah.
mili silai anu ning lho. Aku yang ngono. Meneng nduk rewet. Keker-keker ngene. Aduh ndi cewek liwat iki ae. Ada. Duh. Wuh, kena sabutan dengan bute langsung mia sama dewe. Iki jawa kau nayu ah. Kate. Wuh, pinjine masuk lele gile. Lah kate mang salepan, be aku nih kau nama mau. Wuh, temenan lele gile. Longgo, longgo, iya. Saiki, dasar guyu. Durung apa-apa guyu. gini. Aku takon gini. Oprek. Iku sapa sih kelambi apa? Rafi gure. Aduh, arek endi sih? Arek gue nolot tumpeng gono. Aduh. Pengen aku lo seneng aku nang hariku. Lo ya omong lo. Izin tapi aku ketinggalan ngomong. Oh iya wis tak omong lo ya mari ini ya. Temenan, abu kayak berdebar ngono hatiku. Oh iya tak omong lo mari ini. Temenan ya. Iya. Aku izin wis. Mas, iku lo koncoku iku seneng nang sampean Mbak Angel iku. Iki ya. Ya punya ini masuk lo dek. Perlu dhewe barange kan? Oh, sae le nek iki sae. Ya lewani kon mule, Mas. Lho, ya sik tak jak kenalan sik lho. Dik, oleh kenalan, Dik. Kenapa? Kenalan. Mule. Masih endele. Kan aku mah aku loh ojo ado oh tadi kebabas oh kayak ini loh tadi ini gini lah saiki sampean gelem tak kenal wong tuaku tak jamule gelem temen ah iya yo ayo wis lek mule ayo nyame sampean sama-sama wis. Ya wes saya nyampe sampe di saya. Ayo. Ayo. Enak untuk kan? Masalah aku di rumah nak dijodok ini ya apa rek ya wis ndak apa wis pancen wong ndak duwe ya apa maneh diaran ndak duwe iki ya duwe diarane duwe kok ndak ana apa-apa ya duwe anak wedok situ asi tingkai ya Allah ya mandar muga ndak nemu jodoh kanduk sekolah ndak niat kok nyambut gawe ndak nyambut gawe. Lah ya apa dadine? Karep iku tak dadene artis ngono lho, cekne akeh sing demen.
Mbuati siapa? Leyo, anak wedok. Loh, teko anakku rek. Tekon dia ya sampean, Nduk. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya li gubur. Kok aku bur. Lah ya apa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, anakku. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi. Anakku wedok sing ganteng bayu. Oh, kau. Lakon kok gowo bedas ketek ngene, Nduk? Ayo aja ngono. Hah? Ki calon. Calon? Iya, calon apa iku? Calon mantu. Hah? Calon mantu. Mantu. Cerene calon mayit cerene. Oh, calon maling maling. Mantu. Oh, calon mantu. Tak kenal nambe ayo. Aduh. Mentolo kon ngepek bojo wong koyo iku, Nduk. Gak apa-apa, jenenge wong cinta. Ngono ah. Tak kenal to mbek ayo. Oh, ya longgo sik tak takoni sing enak. Longgo sing enak, longgo. Iki jodoh kene lho. Nek kene, kene enak. Ya, Mas alah. Longgo sing enak. Lah, lho, iso opo arek iki rek? Iki kate dadi mantu disio-sio ya atuh. Ndak kene nak. Oh, anakku. Oh, bakal mantuku rek. Kene nak ganteng e rek. Longgo. Kok nduk gawe-gawe racun titik nduk anggen nduk. Gawe-gawe baygon ngono. Aki nak. Yo, jenengmu sapa? Mahmu ngendi? Terus matimu kapan? Jelasno pisan. Kok cek enak. Lah, lek iki sing tak jelasno matiku dhisik. Lek matiku mbo wis. Pokoknya aku lewis mati budal ngulon ngunyo mati paling ngo. Oh, ngono ah. Jenengku Afi pak, umaku Barat. Barat di. Kerajaan. Kerajaan. Iya. Oh, apa nama Pak Roslan nih kok? Apa nama Pak Roslan? Kulone titik. Oh, kulone Pak Roslan. Iya. Tebuan iku ta? Hah? Tebuan iku. Lah ndekku niku ndek tengah-tengah tebuan niku maku, Pak. Oh, kadekno kaya orang-orang kan. Betul ya. Aku lek disawang toko sedotan no. Wah, gantenge ndak umum. Ndak ketulungan yo. Iya. Oh, iki. Duh. Iki. Dek anu Pak Inggi. Loh, Bapak mana ta jenenge teng pundi? Dek nyangoni. Loh. Oh, nggih. Nggih, Pak, monggo. Sawerane durung wis kalih. Aduh. Lah ya apa ya pak, aku kadung seneng ambil anaknya sampean ini. Terus, karepmu ya apa? Ya karepku ya tak rabi pak, jenenge aku wong lanang. Rabi temenan kira ini? Ya temenan pak, aku cinta. Anakku ini calonnya artis loh, aja macam-macam loh. Masih oleh jenenge calon artis atau calon apa wae. Lah aku wis cinta mata ini TA. Lah iku cinta. Sik, tenang sik. Sik duk, ini duk. Nah. Katakan ini duk. Yo, kan seneng temen, nanang beda sih gua, Dok. Iya. Hah? Temenan kirane ya. Siapa sih ini arek iku? Soke. Lumayan soke. Oh. Sumpah. Iya ta? Jare aku krungu dhek anu dadi anu dek. Apa? Nduk soke, duwe salon, duwe sembarang jarene. Iya ta? Oh, iya. Ya enggak apa-apa soke-soke. Enggak soke enggak arep aku. Sik. Ngolah ae anu dunyane usunge nyang omah, ojok di anu, ya. Oh iya. Temenan iki. Iya. Mandar ngono. Ya wis. Ya, sik aku takon nang kon, temenan iki. Kon kirane seneng temenan nang anakku ah. Seneng temenan aku, Pak. Temen iki wis. Pegaweanmu apa sih? Penggaweanku yo. Nah. Yo kerja, Pak, ono omah. Yo kerjane ndelok kerjane le. Macul yo kerja. Nganu salon. Oh. Umat sapi. Oh. Sapi pitulas, tumpuk. Aduh. Lah kok ganteng kan le. Aduh. Mantu kure. Iya wis. Ayo. Anu jan mule. Jan mule pisan wis, jan mule pisan. Oh iya mulia. Kon lek gerane wis saiki ngene. Aku saiki percaya nyangkon yo. Nah, boleh kon soge, lek kon ndak soge ndak arep aku. Iya. Nah,
saiki lek kanca ke kon mulya. Nah, mbokmu, keluargamu jan rene tanteni saiki. Oke wis. Oke, Pak. Nah, jak kon kan lamar anakku lho, ndak dilamar. Assalamualaikum. Sualan. Waalaikumsalam. Iya, temenan sogek arek ku anduk. Iya, ayah. Engko pas ndak sogek. Sogek. Temenan kirane. Iya. Iya wis. Lek kirane sogek temenan ya ndak apa-apa, Nduk. Lek ndak sogek kon karo dhewe bapak iki ndak nyambut gawe. Iya, padha. Bapak ndak nyambut gawe karo jagakno kontok. Kon wis payu piro, Mang? 17 pintu. 17 pintu. Iya. Jatahe bapak ana kirane? Ndak ana. Aduh, Nduk. Kate ndak tambah mlarat ta wak ngene iki. Apa sih sensitif? Iya paling kau itu kurang jalan loh, anjane kau gawe rok sak mono nduk. Tak buka. Ojo dibuka. Ya minimal kau dukuran detik lah. Jadi arek-arek nom-noman itu nyawang itu cak nih. Wow, ngono. Di sawang tak disawer, tak enak. Ya wes saya deh mlebu sik. Bek menawa mari ne ana dayo. Bapak celuk, bapak celuken yo. Iya. Ayo wis, ayo saiki dhewe mlebu sedhiye. Iya. Aku telaya-layan sik, engko ndak oleh dhuwit ngono. Delon rokok kari sak mene iki. Tuku. Nikita Smina dari Yuta Semi saking Kalimantan niki lami mau tentang meriki saya itu niku masalah le mikirakan Yuko saat niki seneng telur tapi le kula mboten napa-napa mikirakan sing penting rukun setantene hari riwayat kula mboten karu-karuan telur saya itu niki gemong kok. Masya Allah. Ya kondo-kondo sampai nek turun toto yuk. Kondo desi aku cendak loro kabe aku. Masya Allah Gusti Allah pangeran. Nah ini kondo sampean. Sampean gak kelem kondo sampean. Iya. Soro tadi wong wedok. Dwi anak situ. Indang endeng ngulon ngetan, ngetan ngulon. Yang ngunu tak pikir yang ngunu, wedi keliru berkaulan nabe konco saiki aduh, dak karu karuan konco saiki. Saiki dak gelem jamu tukang jamu mangkrak saiki dak kanggo. Payah sing dodol jamu, kepingin jamu sing tutuku dono mane, didi mihol, mihol. Oh, pecamu mihol aku ndak ngerti. Wah, apa doh? Masa Allah. Podo katene aduh ndak karu-karuan. Waalaikumsalam. Lah iku. Tekon diae le. Teko dolan, Bu. Aja dolane wis gerang nang. Ndak apa-apa mung sik enom. Golek seneng. Golek seneng. Cengak yo nak yo.
Dole masih barengan mbek wong wedok sing gak keliru. Iya, Bu. Saiki lek wong lanang gagah kaya apa lek keliru pagerayune wong nak, ndono angkuwe wong. Iya, maneh aku siji Bu lek ngusak pagerayune wong wedi diblek wetengku iku lho. Ketikane enak wae petile ndak disudet yo anune pacet le. Lo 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 enggak bahaya ta. Tekon ndi mang? Aku iki Bu, teko umay awake wedok senenganku. Sele susu ngalih mat ngalih dhewe le tak ben. Aduh. Biasa le ayene susu jene mlorat mlorot. Ndak wis, Cak. Teko ndi? Aku teko umay wedok Bu, kidul kono umay. Aja wetak wedok ae, mikir wong tuwek. Wong tuwek iki soro, Nak. Mang si isu golek godong tebu aku lihat terulas bentel anak kloyang-kloyong mikiro nak titik-titik nak lah ya opa aku wis kadung cinta lo Bu nyang anak iku cinta yo cinta dole kate cinta was no wong tuwek disik cinta iku gampang lek wong wong lanang ki lek wong wedok le ngenteni tetese bun lek wong lanang milih metik masih milih metik aja grapak-grapak telon wong tuwek nak ngono opo lek aku ambek sing iki seneng pian Bu cin mateni ta pokoke wis cinta temen Bu cengak rabi yo le yo iya sisi cacar ambek awake dhewe iya Bu aja unggul-unggul konangan awakmu wong biasa ngene golek wong sugih. Iku lari mlorote memburine nak sing dipikir wong tuwa iki tambah ono karu-karuan nak ya. Iya Bu. Ya saiki ngene wae Bu yo. Aku sak durunge njaluk sepuro aku labekno ambek awake iku Bu. Nih. Masih ketekane kon njaluk rabi delon wong tuwa nak. Wong tuwa sampe kaya bedes ngene iki. Teka-tekone rabi raba rabi. Timanu kari ngeru ah. Aki lo Bu, ambek no aku Bu, temen wis, ambek aku lo. Rapi-rapi nuruti cinta apa luput? Endak, temen wis. Tapi wongi suki. Yo ketok e sedengan paling. Saya nggak li. Kayak wong sedih sedengan suku seimbang bawa EDW aku gel menuruti nak. Bawa EDW saja nih, lek tulis dorong rapi tulis kayak tak seneng nose. Pengarai tak tukon sepeda. Cani podo bikan cani, aku ingin ngenyang sepeda nak, sepeda susune suki. Enggak we Bu, aku main tak ditukar sepeda, nak apa Bu, pokoknya abi disa we Bu. Terus? Iya abi disa aku we, cak ne we. Iya kayak, saya kata kayak tuku sepeda, aku kayak sama tan disa we, nak apa we. Bunu. Iya Bu. Ya tapi saya nggak luput ya nak, ya oleh cinta tak turun lo cintai. Iya Bu. Saya wedok saya iki nak. Saya mau wedok iki saya ngetut no anak, le anak cinta tak tut no, aku ngetut no wong tuwe. Tadi anak mah tahir ya anaknya karudak karu-karuan. Iya Bu. Cinta tak tut no nayo. Iya. Terus ngelamar kapan? Ya le iso saiki Bu. Biung ketewel durung nguwuh kok kate ngelamar lo. Lo temen wis saiki wis temen aku. Bapale durung wujud. Ya diwujudna lah Bu. Ngono. Iya. Jane wis gampang jajan saiki kan oleh pesen le yo. Iya Bu. Wong piro kira-kira le? Sing lamar cukup aku mbek awakmu. Iya wis iku tok ae wis. Ndak pokoke ndak usah rame-rame dhisik Bu. Pokoke ndak usah ngusak tonggoan iki wis awak dhewe tok sih. Saumpama nggawa jagung rong kintal ndak apa-apa le. Ndak cukup Bu, nemen cukupe iku wis. Iya. Jagung 7000 aja boleh sing jagung saiki nak. Lho, kadene do padha didol iku jagunge 7000 saiki. Larang. Pinggir ndi omahe? Daerah aku idul kono lho Bu. Idul. Iya Bu. Cerancere apa? Lah iku pokoke amalan, ana amalan petelon iku sampean ngulon wis. Terus ngulon. Iya. Ngulon nek ndak ketemu ngulon tuk cendura aku. Lho, engko sampean ngulon yo, engko ana tubu tebuan ndek tengah iku ngono lho. Lah ndek tebuan iku. Lho, dipangan celeng aku le. Nek kok ana ana tengah tebuan. Lah ya apa lah pinjene omahe ngono lah Bu. Di pinggirnya ada tebune ngono ta. Lah ngono lho maksudku iki. Kok tebuan aku kon mlebu, yo dipangan celeng aku nak. Akhirnya Bu, ayo Bu, saiki Bu. Iya, saiki. Iya Bu. Nanti pokok ning ngarepe ana tebune. Heeh, ayo wis. Mbak awakmu. Iya. Amar dudono ya. Awakmu melok bacot ta?
Iya lho bu, mau jeneng aku seneng nyang awake lah kate opo maneh. Lah kok awakmu seneng pah weruh ndak doyan. Lho. Kole awakmu ndak numpak sepeda. Ndak popo we nyile dhisik. Nyile. Iya. Nyile pas didol e. Heh? Pas didol. Iya masuk lek nyile didol ngono. Lek nyusane wong tuwek nah. Haha, iya wis nyile dhisik wis. Nyile dhisik. Iya nyile dhisik, ndak mau main ndak duwe sepeda aku wis, pokok nyile. Tapi golek sepeda wetok le ya. Lho iya iya lho. Ibu wingi nak. Goceng sepeda lanang nggo ono rempak rasane. Aduh, la mau Bu. Diuncal-uncalno. Ada. Entah wis, tak golekno sing sepeda metu saiki ku. Oh, modele saiki. Iya, sing 150 cc ku. Oh, ya wis saiki ayo ayo lek lamar. Iya wis ayo Bu. Lah wis mari ini gampang nggo waki mati padha ayo ayo. Iya, ayo ayo wis ayo ayo. Iya dok, jere sama niku kata ono dayo. Dan di tante-tante mulai mangiko. Tiwa saya ndak nandi-nandi. Waya kancane ayah ngajak ngadu PT, ayah ndak ngadu PT. Waya mancing tiwa saya golek cacing tak pangan dhewe melihat cacing iku. Jere ono dayo. Iki lho jam piro iki? Srengenge lho kate mingslep. Tante-tante mulai sumang kok ono teko. Temenan anda arek iku kirane lek dak kirane dak temenan aja ngasa-ngasai kondo lho semauro kon iku anakku wedok sing ayu dhewe ndono maneh wis iya ayu ayu dak ketok ndono tunggale iya terus ya apa iki embon di masika jajal teleponan dari kena apa ndak nomor yang ada tujuh sedang selingkuh. Maaf Nur, Anda sedang selingkuh. Lah iya, masa ngono-ngono tok ae. Terus ya apa sido Anda? Mbah, masih kindi sih. Niat apa gak sih kate ngelamar aku? Awak iki wis kadung kepingin duwe mantu soge, Nuk. Pas kon gorong-goroi nang. Waalaikumsalam. Aduh. Teko temenan ribane nduk lho. Oke, lho. Nduk jodok-jodok endi nduk? Mos, teko kan lesehan ta? Ada. Iki ya. Soge ta kuwi ya? Oh, temenan soge. Mikir kayak no, mikir kayak no. Iya, soge temenan kirane lho. Dua potongannya kok namanya siapa jenenge le? Jenenge ya? Angel. Oh. Monggo pina, monggo nabrak. Sapa Angel? Monggo nabrak. Oh, kata tak sugrak no jane. Lho sewu. Jenenge iku Angel Sulistyo mati. Niki leres ngrene Pak Angel nggih. Sapa nak? Angel. Dudu Angel. Sanes Bu. Pak Angel nggih. Sanes Angel. Sinten? Angel. Angel nggih. Angeli maksude. Angel. Anu teng mriki kula kajenge nglamar. Kula nuruti yo kula ngomongi cinta teng yoga njenengan. Ngoten. Oh, ngoten nggih. Oh, nggih. Nggih monggo kalih disambi. Nggih. Disambi lho kula nggih. Nggih. Tapi aku rokok ngampung nih buru leh.
Pinten Pak nggih? Nggih. Oh, jenengan kajenge besan kali kula mboten usah basa punan nggih. Oh, nggih nggih nggih. Tapi kula aku iki ana apa anane nglamaran anak sampean, aku nuruti cintane anakku. Tapi sugih sampean ya? Lumayan. Oh, alhamdulillah. Oh, ben minggu sabtu. Sido, Nduk. Kayokku ku ben minggu nang omah, Dulur. Temenan kirane. Iya, aku mulai saiki. Mulai apa iku? Ngapa Bang Mekar? Alhamdulillah. Yo dayo penting iku. Didelok wong akeh aja ngomong le Bang Mekar. Lo takoni dayo opo? Ya dayo kate rundingan opo tah mbek aku ngono. Oh ngono. Oh nggih, sampean kate ngrunding aku. Nggih nglamar, ya, aku kate nglamar. Ya. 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 Suwe bunda keterak opo-opo nak ya. Temen kirane ya. Ya Allah. Aku ngene iki ya wis suwe asine lho. Ya ampun. Le. Semut iki guaan kono semut mlaku-mlaku rasane le. Mbok. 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 Eh, Bu, niate ngamal lho. Mas, Le, masih ngamal Le. Suwe aku enggak keterak polana diute polana biung semute gremet-gremet rasane Le. Jerek wak. Ndak sing dilamar sapa? Sing lamar juga ku anakku iki, Pak. Oh, alah. Ndak kondo wingi pian, Nduk. Oh, jarakku wae. Awek dhewe kate dilamar pisan. Oleh awak wis suwe ndak mambu ngono. Eh, sepurane ae ya wis iki gawane tapi aja dibuka nek kene isin. Soale isine iki sembarang. Apa iku isine nang? Ya ana pempes. Ana emas. Oh, emas. Terus ana ali-ali kanggo tenger. Oh iya. Oh, ali-ali sing ngene-ngene. Nah. Lang. Sing ngono. Lah iki klambine. Oh, iku gelang-gelange ndak ana. Ndak nutut pola iki ndadak. Oh, jereku ana. Ngono pale dadakan. Jereku ana sing ngene-ngene barang ngono iku. Lah iki ya apa le? Tujuane nglamar iki awake dhewe diterima nak. Ya wis ayo nduk yo nang abekno lho, Bu. Nang. Oh, berarti yo nang abekno lho langsung. Berarti njaluk ra bisa iki pisan. Langsung ya. Ya wis cek ndak dawa-dawa cek ndak akeh biaya. Ya wis saiki cek akose wis ayo ndang dirabekno arek loro iki kene-kene kene nak. Yo abekno nak. Lamaran iki gawan kabeh. Wis, lamare. Kon nunggu kene jejer kemah. Kon iki dadi kemanten. Nah, wis salaman ambakku. Salaman. Assalamualaikum. Eh? Ndak ngurusi kon aku wis. Iya, Assalamualaikum, salam ya ahli kubur. Iya. Minal muslimin wal muslimat minal mu'minat. Ya apa? Pak anakku anakku turun bongko. Kali kubur. Lah terus ya apa? Oh, iya iya eling. Kali kubur anakku turun bongko. Aduh. Sik, tak delok sik. Oh, suara swingane tenang. Iya, ya, heeh. Wah, nikah hasah. Wes, saya. Sa wes, alhamdulillah sah. Wes kon balik, aku ndak butuh aku wes. Mulia. Mulia wes, mulia wes. Wes, kon mulia pisan kon mulia pisan kon. Aja lali lho, aku kirim ono besok-besok ya. Mandar aku ndak dikirimi. Wo, tak gundang nang dia ae, Nduk. Tulis sing manut nang mama ya. Pinter lek manut nang mama, ndak manut keplek no.
Tolong aja jajan dong, mama ada duit loh. Nggih. Oh iya, pinter. Aduh, endi bapak niki. Cari ini kerja tapi ndak kerja. Lah iki papamu teko. Salim sik nang papa. Dek. Iya, Mas. Yo lek nyang ibu yo aja ngono lho hitungane. Adek ya opo maneh. Ya ndak oleh sama niki wis awake dhewe duwe anak, sungkan nyang tangga-tangga lho, Dek. Lek sampe ngono tok ae sampean niku. Lah ya opo maneh, Mas? Mas ibu yang ngono iku tiyan. Lah dhewe wis abi yo wis suwe. Dadi sampean kok nyonyo ibu yo aja ngono lho. Hitungane ya sak kenono ibu titik ae. Si tanak wis yo, Dik, mek lawan hitungane wong tuwa. Wong tuwa yo gawe loro. Sana kuwi yo wis yo apa maneh yo, yo aja ngono lho nyamo tuwa hitungane. Wae sing dirunding selele. Kok rumah tangga mau mikir po. Teko. Mau mikir rumah tangga iku le. Nggak ngulon, nggak ngetan, rene-rene. Duh, putuku ganteng. Gak usah, Mekmun. Nge-nge-nge. Lapa kati juku-juku anakku bareng. Leki mbah yo nak ya. Kene-kene bangku mbah nak. Nggak usah. Lu aku kok mbahin lo, Le, ya. Makin mbah yo nggak pentos. Opi. Yo. Aku takon nang awakmu kok ngomong aku ngomong ndak pentos iku nduk. Basi kon duwe anak kan duwe anak mbek anakku nduk. Dadi mbok mikira aja ngono nyamun tuwek. Aku anggapen wong tuamu. Aja dianggap moro tuwa. Mbok mikir ponak kon nak. Kon enak. Tak turuti kepengin apa tak turuti. Sajane masih aku yang ngono ndak eman apa. Lek kon ndak apa-apa nak jeneng wis dewasa. Yo saken putu iki lho nak. Kene nak ya. Ndak usah cekel-cekel. Kene to le. Nduk, kaya karepmu iku ya apa sih, Nduk? Ya apa ya apa? Ya. Terus. Ya no, Bro, terus. Tapi kaya aku tak pikir kon iku ana nang kene iku meh sapa kan omahku, Nduk. Dadi kon kudu manut nang aku ngaku mertuamu kok dianggap adikmu sih. Ya aku yang manut nang bojo lah, pokoke manut nang mertua. Ya Mas, ya bojo lho. Anakmu kan putuku. Kan putuku. Terus karepmu kate ya apa? Jajal. Wis iso mikir aku, kon mikir wis ah. Aku soro le. Terus kaya bojomu mang tak celuk. Kene le. Iya. Apa kok abane ame? Aku arep takon angkon le ya. Lek anakmu iki ki putuku aku gedhekno putuku kaya awakmu ki perlu dhewe nyambut gawe rono-rono, anakmu ditinggal. Yo aku nak sing ngrumati. Sedeng saiki katok gedhe. Lha opo aku ndak oleh gendong nang bojomu? Wis sak arep mulai saiki. Yo jajal tak takonane bojoku sik ya. Jajal. Iya, Dik. Kaya aku ndak popo le. Iya, Dik. Apa sih sampean nang ibu kok kaya ngono? Apa? Lah ibu wadulan kaya ngono iku mang. Mosok jenenge ya hitungane yo ambek ibu sing gedhekne yo ndak awak dhewe tok ibuku hitungane. Lah sampean ngotek ndak oleh. Ya jeneng anakku. Dudu anak ibumu. Lah terus lek ndak sing gedhekno kate untumu iku digawe. Apa ibu ambek sing melo gedhekno sampe sak mene iki. Hitungane. Ya opo saiki kabeh sampean hitungane kula. Wis sihir ni ibumu teko kene. Loh, Dik. Ya ame tae. Wong jeneng lek ibu iku gedhekno mulai sik cilik. Bal-bal anu ndak yo tau sih. Hitungane. Ayo lu metu le. Kok dadi ibuku dikon ngusil? Nanti makno apa?
Cak nipo o masih dah anu babau kan. Ibu dikon ngusir, boy itu mana awak dhewe lek teko watu boy. Dalam bu. Nek ibu tuku wayahe adus tak dusile. Iku ana jawab kamar bu. Jero kamar. Ambek ibune. Iya. Terus sapa rundingane sik buru? Lah ya aku sak durunge njaluk sepuhnya sampean yo bu yo. Ya. Ya mosok adik iku tak unding tak kene. Mosok aku dikon ngusil sampean pantes apa ndak ngene iku ah. Utekku tak apa menungso apa dudu iku le. Lah iya. Lah wong aku hitungane gedhe sing sampean sing gedhekno. Yo nak. Kon mikira nyawang tuwek nak. Aja apon yang bojo lek kira ndak pentos nak yo. Aku yo, buat telethong isu yo ngendit anakmu. Aku ngangsung ngendit anakmu. Sik bayi nak. Sedeng saiki wis katok dadi menungso kok malah kaya ngono bojomu sih. Lah iya sing tak eling-eling yo iku Bu. Yo si buru yo tak bahas. Iki lho Dek, anak adek iki sing gedhekne yo ibu kok sampean kok tega koyo ngono. Lah terus arene nandi saiki? Iku ana ndek kamar, diceluk ah. Celun. Dek. Bojo mangkan aja golek wong ayu, golek waturan. Le. Sik Bu. Paling sing ana njero. Wis tak kandhani kon, aja golek wong ayu. Wong ayu iku kembangé dalan, Nak. Lah iki sing liwat ayu iki. Terus ana ning dhisik buri sini, kok ana ndi? Boke sik diguyang li anakmu. Dik, Angel. Sik Bu, iki. Aduh nyandi sik kok suwe temen he. Le tole. Engko nangan dajal tuten buri ku nangan diuntal anakmu. Ayo sih tak delok ya Bu ya. Ya. Yang ngene kuncine tepi cinta, wadhe ketemu cintane anak. Tibane ndak ngalor ndak ngidul, wong tuwa kadung wis girang momong putu. Tibane sedeng wis dadi menungso kaya ngono. Mbok sik bayi po. Kaya wong tuwa iki mesti ndak oleh ngutik ndak apa-apa. Soalnya wong tua iki yang putu dulur. Ya apa kalah le anak. Tadi le tak pikir-pikir aduh. Masalah Gusti Allah pangeran. Kok tadi wong tua iki dono oleh. Aduh. Le. Lek kirane ndak ono le, ya apa cirane nak? Lama dikelambeni pondo areku. Lenggo gini. Areku mau dikelambeni. Ndak gelem. Kok karo sing tuwek tok jinas. Lah iku anak-anakmu dhewe nduk. Iki jeneng ndak dikelambeni ya ya apa. Kok kaya aku kate ngomong tak tukono kelambi, kliru. Hati wong tuwek. Lah terus karepmu iku ya apa lek aku nggendong putu ndak oleh? Tujuanmu kate mule. Muli ya tapi anaknya tinggalan nak. Wong iki aku sing gedhekno. Dajal aku kepikir karepmu ya apa? Picak nak. Kepikir karepmu, omong ya apa wis? Sing penting kon lek ndak krasane ono kene, kon ya mulya tapi anakmu tinggalan wong iku aku sing gedhekno lho. Dajal, tujuanmu yo apa? Aku saiki wis ndak mikir, Nduk. Soale aku ndak kuat mikirno kon. Wong tuwek ngene salah, wong tuwek ngene salah. Sajane kaya wong tuwek iku meremakno nang putu, Nak. Kaya sapi kawit gedhe. Sopo sing tekirano aku ndak ngirano putu? Sopoe kepikin sekolah, jek yo apa? Ya aku iki ndak ngandani ndak merentah yang mantu ndak. Le, nanti anakku mang wis. Le. Apa Bu? Lah anak, kok kaya bojomu, ku tak omongi bener ya apa meneng ae. Tapi lek dono aku ngecepek. Wong tuwek sing dipadok.
Dajal karepe ku ya apa? Warono. Dik. Yo aku saiki njaluk sepura yo lek sampean koyo ngono kelakuane nyang ibuku. Cakne wis pasti aku ndak rabi. Babah kok hitungane. Rek aku, cakne wis ndak rabi. Saiki karepe sampean ya apa? Mangkano rabi yo wong ayu. Iku tadine. Dipangan ayune. Wong tuwa joker wale dak direken. Direken adikne. Cane nah mbek jak pucu-pucuan. Iya, Dik. Sampeyan saiki kabeh apa wis matua to kok kene? Tapi anake jek gowo. Ya gak iso. Tapi tole kok jek gowo ya. Lek sampeyan metu. Metu wong tok. Ya boyo ya tak gowo anakku dhewe. Ndak iso, Dik. Iki iso tetep melok aku. Tole menak maaf. Ya wis ya opo-opo lho sak jane ibu ya apa ta putu ya nae. Ya ndak opo-opo nak. Kaya tole madaro slamet to ya nak putuku ya nak ya. Iya Bu. Lek perkoronya sing tuwek aku ndak kate nyanganu le ya. Wis Bu ngene Bu. Ya ya opo nak. Aku ila iso tetep ben rabi maneh Bu. Ya kok jadi rabi tujuane. Iya Bu bahagia no sampean sing sekaliane ndak nyengsarano sampean Bu. Wis cukup saiki ae Bu. Kawenu lagu sing
sing enak aku lho. Iya. Nek perkara lagu pasaran yo nak yo. Iya, Bu. Ojo ngene iki Sun karepno bisa ambiriko. Len, mangga dodol lek tak